Malah telat. Yo, terima kasih, tetap semangat. Iya, kurang sebentar, semangat. Kayak sampai tengok belakang kono antri ini loh. Wah, seru. Ayo di shooting ayo. Ben go dokumentasi. Wah, iki rame tenan iki. Gawe takjil-takjile mantap iki lho. Taeru ngene, taeru. Teh urung teh jampan kok digawekno. Waduh. Ulun mboten damel teh niki. 100 potong ayam. Teh kangge niki. Teh kangge niki dereng ngeten. Nek kangge iki sesapa? Halo lor, salam sehat, seger waras. Ora gelem kalah lor. Kene tetep bagi takjil. Bandare iki lho, bandare. Bandare takjil. Bu Evi. Bu Evi Setiawati. Lah jenenge wong dibacai. Bacai. Bu Evi Setiorini yo. Setiotami. Setiotami. Wong aku ki butuhku sarung tangan kok. Ya apa? Kayak nganggo sarung tangan. Jerene aku dikon ngewangi kuwi, kan paling ora yo ngene to yo. Nah, iki mboke iki sing gawe nasi iki. Nasike dinek-nek ngono lho. Nasike dicetak yo, Pak. Oh. Ngono lho, Pak, cetakane. Terus dimplungi iki, Pak. Oh, ayam Kentucky jenenge. Iya, ayam Kentucky. Ayam Kentucky. Terus iki Pak Kur yo sing bagian menehi sambele. Tim iki yo tim solid iki. Enek Pak Pur, enek Pak Andreas diluk kabeh kae ngono. Mengejar waktu. Mulane iki melok teko. Iki chickene. Chicken. Iki rencanane berapa paket? 100. Oh, 100. Wis keren. Iki Sidorejo. Sidorejo menyapa. Jadi di sisi Sidorejo menyapa saudara-saudara. Saudara-saudara kita yo dalam kasih. Piye, apa ora keren ngono kuwi? Keren banget. Handal. Ate wong limo ora apa-apa. Nonis berbagi takjil nggih. Berbagi kasih. Kasihnya berupa takjil. Nonis berbagi kasih apa berbagi takjil? Dua-duanya. Oh. Oke, iki wis waktune swayahe anu. Dadi kedandapan kabeh iki. Gak apa-apa, pelangplung lho. Gedemen ini bejo-bejo pelangplung pokoknya. Lah kan diseni kuise, apa ki sambele perang? Iya. Nah ini kerjasama ini antara bapak, ibu, adik, kakak. Terus tak-tak-tak-tak cepet lho yo. Iki sing kurang apa nih ki berarti? Oh teh. Oh berarti nasi karo chicken karo teh. Satu paket. Wis keren iki. Dan kok dibagine di mana iki? Depan gereja. Oh, depan gereja oke. Wis. Sing dikei sapa berarti? Oh, rezeki ciblok. Tiba wong cepu mbok wong randu.
Wis pokoke ora peduli sini dalan dikeki ngono ya. Oh. Iki ora gelem kalah ki karo wilayah Andreas Kim Taegon. Iki teko duru-duru ning nggone Sidorejo. Stasi Sidorejo, stasi opo gerejomu, Pak? Santo Yusuf Sidorejo. Lho, wis entek lho kuwi kecikene kuwi cepet lho nek bungkus iki. Sing nyetak wong loro iki. Sing nyetak disiki malah keri kok. Cepet lho langsung plak pluk ngono. Sambal. Terus ya, ngepres ya. Udah terus. Ngatur sama saya, ngepres ya. Ini kan ini malah bisa yang dikesel. Lu malah kayak gue, tepuk telan gue. Tengah nol ya. Pas kesimpulan nih. Kayak ini terus lanjut buber ya. Karena saya naik ini kurang nyuris. Terus berbagi takjil buber. Oh, dikeresek barang Pak, berarti. Es teh. Paket es teh. Oh. Buk ora teh hangat ora ya? Teh, es teh. Es teh. Es teh manis. Hmm, wis dipacking ngono berarti. Sing ngono kuwi lho ditutup, ngono kuwi apa jenenge? Oh, kuwi seller jenenge ya. Seller pemanas seller ya. Oh, kene sing gotongi kloso barang lho. Wah, iki es teh. Ngono. 3000. Mbak Sri kok gowo ya? Berarti enek es teh. Di salam ngandep mawon nggih. Ya, nggo njuk enak, kita seneng iso. Dungosik yo saurungi kegiatan dilakukan. Bapak Ibu, sampean kadalem. Kadalem. Kadosaken bujuk rukune masyarakat wonten ing sekitar Sidorejo menika. Siap-siap nggih. Monggo.
Masih. Tunggu. Sing bungkusi telat. Tunggu, sing bungkusi telat. Oke, matur nuwun. Ya, terima kasih. Oke, kirimane telat. Yo, terima kasih. Tetap semangat. Iya, kurang sebentar. Semangat. Kayak sampai tengok belakang kono antri ini loh. Wah, seru. Siap, terima kasih, semangat. Lah kae ke gak wis entek. Lah sing kae gak, Pak? Oh, habis. Kayak gue ngomong ini habis. Terima kasih, mohon maaf. Iki wis dibagi kabeh lur 100 paket. Iki enek tae sing ketinggalan satu kloter urung rampungan oleh ngadai. Wis sing konek teko kene berarti diadai kresek dibagi pisan. Ning gone ngarepan. Wis ben menyenangkan banyak orang. Iya. Wah, seneng tenan ah. Nyawang yo. Iya. Sampai sing wanti tekan kono ae waduh 100 kurang ternyata. Jalanan iki rame banget ternyata. Cukup 5 menit tuntas bablas. Mungkin nek wis sedia ning ngarepan kono ora sampai 5 menit wis habis mesti. Tapi ya baik ya. Sabar ya menunggu. Mereka ya. Sabar menunggu satu-satu. Senang menerima. Ya wis ngono lur iki pengalaman seru iki. Berbagi takjil. Nek diomongno nonis berbagi kasih jarene, nonis berbagi takjil ning gone ngarep gereja. Gereja Katolik Santo Yusuf Stasi Sidorejo. Nanti masih ada minum yang. Ya, minumnya engko dibagi. Oh iya Pak, terima kasih Pak. Oke, salam katentreman, Gusti tansah paring berkah. Amin. Ini gelombang terakhir iki. Semangat.
habis naik seri lain. Wah, wis. Terima kasih Pak Adrias. Bu, sampun. Bu.